Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa auladihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi alaihim assalatu wassalamu al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila jami'i sahabati wat tabi'in wat tabi'in والمصنفين وحملة القرآن والحافظين وجميع طريق الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى جميع الأولياء والنجباء والنقباء والأبدال والأوتاد وأخفص خصوصا سلطان ليشعب القاتل جينا لقدسه الله سره عليهم الصلاة والسلام والفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب بن أحمد بن علي بن أحمد بن علي بن محمد بن موسى الشعراني. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khususan dumateng yang sebah kula panjenengan sedaya lan dzurriyyahipun ingkang sampun almarhum lan almarhumah alaihimus salatu wassalamu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Para mustami'in rahimakumullah. Kalau ini sampun kita aturaken terkait kalian menika salah setunggalipun nggih fatwa saking Syekh Abduluddin nggih mboten. Terus wingi menika Syekh Abduluddin dawuh mboten. Dawuhipun lek Syekh Abduluddin menika kagungan penyakit ingkang manggen wonten batinipun, beliau boten kersa nindakaken nggih menika qiyamul lail sebab gadah perasaan malu kalian Allah Subhanahu wa taala. Lha niku tiyang ingkang termasuk wong wirani sing ngati-ngati. Dak kalajengaken wonten saat menika dawuhipun sebagian ulama tasawuf atau para asfiya. Wonten halaman 100 setunggal. Wa hadza nggih. Ngaten wingi kawitan ngeten wa kana ba'dhum idza nama an huduril mauqibil ilahi fi lailatin minal layali yaqulu lakal fadlu ya rabbil alladhi lam tuqif hadhihi dzata an-najasata al-qadirata baina halil hadrati
at-tahirin al-mutahhirin. Qultu wa hadza wa in kana fihi khairun katsirun min jadi hamdin nafsi fayambaghi al-'abdi ayyandamu wa yahzanu ala fawati khuddihi. Dan sebagian ulama tasawuf atau sebagian para asfiya dawuhaken mekaten, wa hadza utai iki maqal lau bangduhum. Ngaten. Menapa ingkang dipun wastani maqala bangduhum? Ngaten. Dawuhipun lakal fadlu ya rabbil ladzi lam yuqif hadhihi dzata an-najasatal al-qadirata baina ahlil qadrati at-tahirati al-mutahhirin kulta. Ngaten. Jadi kanugrahanipun Allah Subhanahu wa taala menika termasuk menapa kemawon ingkang dipun paringaken dumateng hambanipun Allah termasuk kula panjenengan sedaya menika termasuk anugerahipun Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Allah ingkang damel najis, Allah ingkang damel kotoran wonten tiyang kala wau mila saking menika kawontenan Allah ingkang kados semanten menika sebagian ulama ngaturaken dipun wangsulaken dumateng Allah. Allah ingkang dadosaken najis, ingkang dadosaken kotoran lan Allah zat ingkang saged nyucikaken dumateng kotoran kala wau. Lah niki taubat namanipun pasrah nggih, taubat. Wa hadza utaiki dawuh maqalahu ingkang kawula aturaken wau wa ingkana senajan ana fihi iku tetep ing dalem nggih menika dawuhipun ba'dul fuqaha ba'dul asfiya sebagian ahli sufi kala wau apa khairun kebagusan kasirun kang akeh min jihatil hadmin nafsi saking arah olahe ngasorake awak-awakane tiyang kala wau. Nek ngoten fayam bagi moko sayukjane lil abdi marang kawula. Pripun sayojanipun? Menika apa ayang damu yen to getun sapa abdu wa yahzanu lan susah sapa abdu malafawati khatihi ing ngatasé kelewate utawi potipun utawi kelewate atau berlalunipun. Berlalu nggih fautune berlalu potipun atau lewatipun bagianipun kawula kala wau minal wuqufi bayani saking madhep baina yadai rabbi ing dalem ngersane pangerane rabbi pangeranipun abdi ta'ala kang maha luhur sapa Allah fi tilkal mawaqitis syarifati ing dalem mengkono pira-pira kumpulane wong kang mulya waktu tafarruqil ghanaimi ing dalem mangsa penyebaranipun pira-pira kanugrahanipun Allah panugrahanipun Allah utawi saking Allah Subhanahu wa taala. Lek ngono fa'lam mongko para sapa sira dzalika mengkono-kono kanugrahan ya akhi ho sedulur ingsun. Ngoten. Terus menurut pendapatipun sebagian ulama sufi sedaya wau dipun serahaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, dipun wangsulaken dumateng Allah Subhanahu wa taala, dipun wastani nggih menika taubat. Ngaten nggih, dados taubat. Dadi taubat menika antosipun kembali, rujuk kembali
dan merasa anadam getun, kembali dan merasa getuni terhadap menapa-menapa perilaku ingkang sampun dipun lakukan saderengipun kala wau. Lek sak sampunipun ngraosi getun, ngaten dados niki termasuk nggih menika makom ingkang makom taubat kangge kawula ingkang nglaksanakaken kala wau. Mila saking menika tiyang tobat menika berarti wonten hubunganipun kalian dosa. Ngoten nggih. Tiyang tobat menika hubunganipun kalian dosa. Mila saking menika Al-Ghazali menika sampun dawuh wonten nggih menika Ihya Ulumuddin juz sekawan halaman 16 ngaten. Beliau Imam Ghazali dawuhaken dawuhipun makaten aqsamudz dzunubi bil idhafati ila sifatil abdi. Ngaten. Aqsamudz dzunubi utawi bagian-bagiane dosa. Dum-dumane dosa. Ngaten. Kula wangsul usuli malih aqsamudz dzunubi utawi dum-dumane dosa iku bil idhafati dan sandheake ila sifatil abdi marang pira-pira sifate kawula. Ngoten. Dados dosa pelanggaran itu melekat sekali kalian sifatipun kawula utawi manusa termasuk kula panjenengan sedaya. Lah sifatipun manusa menika dibagi wonten sekawan menurut Al-Ghazali. Kula wangsuli malih sifatipun manusa ingkang melekat wonten atinipun manusa kala wau wonten sekawan. Sing sepindah nggih menika sifatur rububiyah. Sifat-sifat ketuhanan. Betul. Sing nomor kalih sifatus syaitaniyah, sifat-sifatipun syaitan. Sing nomor 3 sifatul bahimiyah, sifatipun binatang ternak. Ingkang sekawan inggih menika sifatul sabu'iyah, sifatipun binatang ingkang inggih menika binatang sing galak. Ada nggih binatang sing galak. Ngaten. Lah ingkang termasuk sifatur rububiyah, sifat ingkang melekat wonten atinipun manusa kala wau nggih menika sifat ketuhanan utawa sifat rububiyah. Fa mithluhu moko upamane utawa contone sifat rububiyah ingkang melekat wonten nggih menika atinipun manusa kala wau setunggal al-kibru, sifat kibir, sombong. Sifat sombong itu sifatipun sinten rububiyah, sifatipun sifat ketuhanan. Jadi kalau ada sifat-sifat yang mengacu kepada sifat-sifat rububiyah seperti al-kibru menika tidak pantas dimiliki oleh hamba atau kawulanipun Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kali sifat al-fakhru, congkak. Congkak. Sing nomor 3 al-jabariyatu, sifat yang memaksakan diri kepada orang lain. Sing nomor sekawan hubbul madhi, cinta untuk dipuji. Sing nomor sekawan wa hubbus sanai, cinta untuk disanjung. Ngaten. Sing nomor 6 nggih menika wa hubbul izzati, suka tentang kemuliaan yang berlebih-lebihan. Sing nomor 7 nggih al-ghani, sifat kaya. Sing nomor 8 habbat dawamil baqa, suka kekekalan sesuatu yang kekal. Ngaten. Sing nomor terakhir menika talabul isti'la,
untuk mencari bagaimana dia itu lebih unggul daripada yang lain. Ngalal kafati atas kesempurnaan, hatta ka'annahu sehingga kaya-kaya abdu kala wau yuridu ngarepake saka abdu ayyaqula yen to ngucap saka abdu ana rabbukumul a'la utawi ingsun iku rabbukum pangeran ira al a'la kang luwih dhuwur. Nah ngeten. Dados sifat rububiyah kala wau sifatipun Allah terkadang menika dimiliki atau dinggo sinten kalian hamba Allah Subhanahu wa taala. Mulanipun seorang hamba kok memakai sifat-sifat Tuhannya meskipun buatan sae, buatan pareng, buatan oleh. Seperti halnya seorang hamba nggih memakai pakaian daripada majikannya. Nah, ngoten nggih, buatan pas. Seorang rakyat jelata memakai kebesaran daripada pejabat pemerintah. Ngoten. Upamane panjenengan dadi rakyat cilik kok nggawe klambine seragame Pak Presiden. Sae napa mboten? Mboten sae nggih, mboten sae. Ngangge klambi seragame Pak Menteri nggih mboten sae. Ngoten. Milanipun sifat-sifat rububiyah menika nek diagem kalian hambanipun Allah termasuk manusa kula panjenengan saya menika boten pas. Mila saking menika terkadang tiyang niku nek memakai sifat-sifatipun Allah atau sifat rububiyah kala wau bisa untuk merendahkan terhadap pribadinipun piyambak. Nah, ngeten. Dados kula panjenengan kedah memahami inggih menika sifat ketuhanan ingkang dimiliki nggih menika melekat pada diri manusia. Neng menika tidak bisa kita ingkari. Apapun ini akan terjadi pada sifat manusia. Lek manusia mboten kagungan sifatipun Allah, sifat rububiyah kala wau, berarti manusia nggih mboten jangkep. Ngoten nggih, mboten jangkep. Nah, ini memang Allah memberikan nggih menika sifat ingkang kala wau diberikan kepada hambanipun Allah Subhanahu wa taala kala wau. Tujuane menapa? Tujuanipun supados mangertosi bilih manusa wau gadah sifat-sifat yang sebagian dimiliki oleh sifat Allah. Tegesipun bagaimana supaya manusia itu mengerti sifat Allah, tidak akan menggunakan sifat yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. Nah, lek kula panjenengan saya memakai sifat ingkang dimiliki kalian Allah atau sifat rububiyah kala wau, kita harus merasa salah, maka kita harus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipun ngapura napa mboten? Insyaallah di ngapura. Ngoten nggih. Karena Allah nika Ghafurur Rahim, Maha Pengampun dan Maha nggih kasih sayang kepada hambanipun ingkang nindakaken menapa perbuatan kemawon ingkang mungkin melanggar atau mungkin sesuai kalian hukum menapa mboten. Ngoten. Dan saking menika terkadang kula panjenengan menika sering mengucapkan wonten akhiripun surat Al-Baqarah, Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Tuhan kami, la tu'akhidna, kula sampun panjenengan siksa in nasina menawi kula menika nggih menika lali au akhtana menawi kula panjenengan menika luput. Ngaten. Mulanipun Allah ndawuhaken wonten firmanipun nggih menika Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana kala wau. Nggih niku sering dipun ucapaken nalika kula panjenengan nggih menika nindakaken tahlil bersama-sama wonten akhir wawasa wonten akhiripun nggih menika surat Al-Baqarah. Ngoten. Dan itu dipun mawon di wirid mawon. Jadi di wiridnya artinya sering diucapkan karena apa? Mungkin kita keliru, mungkin kita alpa yang kita tidak tahu. Nah, ini maka kita seyogyanya sering mengucapkan Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Tuhan, in Rabbana kula panjenengan sampun panjenengan siksa ngene. In nasina menawi kula menika salah au akhtana menawi kula menika
menawi kula menika lali utawi luput ngoten. Nah niku dipun amalaken dipun waos nalika kita kula panjenengan maos tahlil ngoten. Sing nomor kalih ngoten. Ya niku kula wangsuli wa ana rabbukum a'la niku menapa nika? Nggih, menika ayat Al-Qur'an termasuk salah satu pernyataanipun hamba Allah ingkang paniringan asma menika Ramses II, gitu, Fir'aun. Fir'aun kan mengatakan wa ana rabbukumul a'la, saya inilah Tuhanmu yang lebih unggul, lebih tinggi. Karena apa? Beliau saat itu mempunyai kekuasaan yang luar biasa wonten lingkungan di Mesir, gitu. Jadi tak ada orang yang menandingi ketika Ramses II atau Fir'aun menika sedang berkuasa. Nah, karena kebesarannya, karena kesombongannya, maka Allah memberikan balasan. Akhirnya matinya dihimpit oleh menawa air, gitu, dihimpit oleh air wonten laut, undi laut merah, dan dihimpit itu. Juga kesombongan yang muncul kepada Korun. Korun itu sinten to? Hamba Allah yang mempunyai kelebihan, yaitu berupa apa? Harta yang melimpah. Nah akhirnya Allah memberikan satu bentuk balasan karena kesombongan daripada Korun, akhirnya matinya dihimpit oleh bumi, ditelan oleh bumi, ambles. Nah, termasuk harta benda dan keluarganya dan makhluk yang ada pada saat itu. Nah sehingga kalau ada benda yang berada di dalam tanah ditemukan oleh seseorang dinamakan harta karun. Ngaten nggih, niku gadane Pak Karun riyin ngaten. Pak Karun hamba Allah pada waktu dulu niku tercantum wontenipun Al-Qur'an ngaten. Nah, monggo. Sing nomor kalih sifatus syaitaniyah. Jadi kula panjenengan saya manusia, hamba Allah menika melekat di dalamnya wonten atinipun gadah sifat yang seperti sifatnya syaitan. Ah, ngaten nggih. Syaitan itu dulure iblis, nggih. Innama yuridu syaitan ayyuqi'a bainakumul adawata wal baghdha. Sebenarnya kebiasaan syaitan itu menghendaki ayyuqi'a jatuh pada permusuhan dan saling benci membenci. Dan niku karakteripun syaitan. Dan niki Al-Ghazali nggih dawuhaken sifatus syaitaniyah, sifat yang sebangsa sifatnya syaitan yaitu al-hasadu, dengki. Nah, ngoten nggih, wingi kita aturaken. Sing nomor kali al-baghyu, menindas orang lain. Atau nindas jenengan? Nah, nindas niku napa? Nindas niku menekan, nggih menindas, menekan bagaimana orang lain supaya menderita, ngoten nggih. Nah, ngeten, menekan, ada tekanan yang setelah pemaksaan orang lain itu bagaimana supaya menderita, dan kalau ada kelebihan bisa kembali kepada orang yang menindas menika. Ngoten ta? Termasuk penjajah menika menindas kepada orang yang dijajah. Artinya mereka ditekan bagaimana mereka untuk melakukan yang bisa menguntungkan kepada penjajah menika. Dinamakan menindas atau al-baghyu. Dan jadi nek wong sing gawe nindas niku berarti sifatipun setan. Nah, mulai aja nindas. Lah ampere gak nindas piye? Terus ada keseimbangan. Keseimbangan itu bagaimana? Kalau kita memaksa kepada orang lain, nilai paksaan itu harus imbang dengan imbalannya. Ngaten nggih? Ngaten, harus ada imbalan. Kalau tidak ada imbalan yang sesuai dengan paksaan, itu namanya penindasan. Ngaten, sama-sama untuk memaksa kepada orang lain, tapi di situ ada imbalan atau tidak. Kalau ada paksaan, tidak ada imbalan sama sekali, ini namanya menindas. Memaksa tapi dengan adanya imbalan yang sesuai, ini adalah salah satu termasuk atau bentuk pendidikan kepada orang lain supaya orang lain itu lebih baik. Maka paksaan itu juga diperbolehkan asalkan ada imbangan dengan berat atau volume nggih menika paksaan kala wau. Ngoten nggih.
Nek panjenengan nindas atau memaksa kepada putrane untuk belajar, ini adalah salah satu proses untuk membentuk satu kebiasaan, tidak apa-apa. Itu bukan unsur menindas, yang walaupun sama-sama memaksa. Beda nek wong itu dipaksa, cik perawan dipaksa. Nah, niku. Itu artinya apa? Mendidik, ngaten nggih? Mendidik. Karena apa? Disuruh taat kepada orang tua terkait sama nggih menika kehendak yang muncul pada saat itu. Angka dirapekno. Mungkin nggih niku ada satu bentuk paksaan kepada seorang anak perempuan yang pada saat itu pelaksana memang harus dipaksa, kecuali kalau tidak ada jalan yang lain. Sing nomor 3 al-hiblatu al-khilatu menapa? Tipu muslihat. Ngerti tipu muslihat? Rekayasa. Jadi nek wong jane rekayasa tapi negatif lho nggih. Rekayasa yang marah kepada keburukan, kesengsaraan, kemahdorotan. Ini adalah perilaku daripada atau sifat daripada syaitania. Wal khida'u menipu. Kalau khiblatan niku tipu daya atau rekayasa, kalau khida' menika menipu. Nipune menapa? Menipu niku perilaku yang orang lain itu tidak ngerti tapi mendapatkan keuntungan pada pihak lain. Niku namanya menipu. Ya wonge ya ana, barangnya ya ana, tapi di situ ada unsur penipuan. Satu bentuk nggih menika rekayasa kepada orang lain sehingga menguntungkan kepada dirinya. Lah niku dinamakan khida' atau menipu. Sing nomor sekawan wal amru bil fasad wal mungkar. Setan niku nggadah kebiasaan nggih ingkang melekat wonten diri kula panjenengan sedaya, perintah kepada kerusakan dan kemungkaran. Ngoten. Jadi terkadang kula panjenengan sedaya menika nggadah sifat, nggadah kehendak seneng perintah barang kerusakan, barang sing ala. Ngoten. Natos napa mboten? Nek tahu ndak tobat, nek tahu merintah dan tobat, wajar karena itu adalah sifat yang melekat pada diri manusia yang dinilai sebagai sifat syaitan yang khalawau. Wa fihi, dan di dalam perintah yadkhulu termasuk di dalamnya al-ghisyu, yaitu khianat. Ngerti khianat? Khianat niku kalau diberi kepercayaan tidak mau menggunakan sesuai dengan kepercayaan itu, namanya khianat. Ngaten. Niku sifatipun syaitan. Wan nifaqulan munafik. Munafik niku napa? Munafik niku ada tandanipun. Idza hadasa kadzdzaba wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana. Wa munafik niku idza hadasa kadzdzaba, nek ngomong mesti kira. Ngoten nggih. Awake dhewe tau kira napa mboten? Monggo, diteliti dhewe. Idza hadasa kadzdzaba wa idza wa'ada akhlafa, nek janjeni nulayani. Ngoten. Kula penzen atau janji napa mboten? Natos ditepati napa mboten? Nek mboten ditepati termasuk salah satu atau indikasi munafik. Wa idza wa'ada akhlafa wa idza tumina khana, apabila dipercaya piyambakipun menika khianat. Ngeten. Jadi sifat itu melekat kepada diri manusia, sifat munafik itu jadi dinilai sebagai sifat syaitaniyah. Wa da'watu ilal bid'ah mengajak kepada suatu yang bid'ah, artinya nyeleweng daripada aturan yang telah dibuat. Ngaten, syariat hubunganipun. Wa dhalali, dan nggih menika keaniayaan, nggih, keaniayaan. Dados hadirin sedaya, muslimin sedaya, sifat ingkang nomor kalih ingkang melekat wonten diri kula panjenengan sedaya menika siji al-hasadu, sifat dengki. Sing nomor loro sifat al-baghyu, sifat ingkang menindas. Ingkang nomor 3 al-khilatu, sifat tipu muslihat. Sing nomor 3 ingkang sekawan bodo al-khida', sifat menipu.
Ingkang nomor gangsal wal amru bil fasadi wal mungkar, perintah dumateng perkara ingkang rusak lan perkara yang mungkar, termasuk khianat, munafik, ngajak dumateng bid'ah lan ingkang menyesatkan. Niku sifatipun sinten? Syaitan. Kalau wau dinamakan sifatu syaitan. Iya, lah ngeten. Lah saniki nek diretrospeksi menengok meneliti dumateng diri kula panjenengan sedaya, nek tanah keteplokan sifat niku ndang tobat. Ngeten nggih? Ndang tobat nyuwun ngapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah nek awake dhewe niku nglakoni ala nang wong liya kudu dobel, nggih. Siji njuk ngapura marang Allah, sing nomor njuk ngapura marang wong ingkang dipun dengkeni kala wau, ingkang dipun tindas kala wau, ingkang dipun tuhu muslihat kala wau. Dan itu pernah disampaikan kalau mbiyen niku pemerintah saking Belanda nggih teng Indonesia nggih. Ngantos nggih. Kalau mbiyen niku ditayangkan wonten televisi, mewakili pemerintahan Belanda minta maaf kepada negara Republik Indonesia, Presiden Republik Indonesia Pak Jokowi, bilih dulu Belanda itu pernah menjajah di Indonesia, pernah menindas orang-orang Indonesia. Maka beliau menyampaikan kesalahan dan mohon maaf kepada rakyat Indonesia. Niku berarti gentleman nggih, gentleman. Lah niku lho ingkang saya niku. Berarti beliau itu adalah sebagai teladan. Kalau melakukan sesuatu yang salah, beliau mengakui daripada tindakan yang salah itu. Nek cara saiki istilahnya wong gentleman, ngoten nggih. Gentleman. Ya, aku salah, yuk ngapura. Dan iku secukup ngoten. Wis apik, timbangane dipendem, tidak ada awal, tidak ada akhir, tidak ada ujung, tidak ada pangkalnya. Nah, itu nanti akan menjadi hiktun, pendendam, nggih, dari pendendam ngoten. Al-Mustami'in rahimakumullah. Ingkang nomor 3, sifat ingkang nempel dumateng diri kula panjenengan inggih menika sifatul bayyimiyah. Sifatipun inggih menika binatang ternak. Ngoten. Monggo awake dhewe dipetani. Sifat menika kula. Siji asyirahu, sifat rakus, tomak. Bener nggih? Rakus tai tomak. Wal kalbulan sifat nggih menika suka pemakan, makan napa-napa. Ngoten nggih, senengane apa-apa iya, ngoten nggih. Ijo-ijo iya, abang-abang iya, putih-putih iya, nggih. Kolet-kolet iya. Ngoten. Ini adalah sifat daripada manusia yang mempunyai sifat bahimiyah kalau wau. Wal khirsu sifat rakus. Rakus ala qadha'i syahwatil batni, ing atase nekane karepane weteng. Bener nggih? Nggih. Kula panjenengan tahu ora rakus. Panjenengan kagungan weteng to nggih? Weteng jenengan jalukane apa mawon? Sembarang kali mlebu nggih. Kolet-kolet masuk nggih. Napa malih niku? Sing goreng-gorengan yo masuk, nggih, godhogan yo masuk. Iki lek sifat kula panjenengan saya ingkang mirip kaliyan sifatipun binatang kala dinamakan sifatul bahimiyah. Terutama lek poso ngeten iki nggih. Lek poso niki kelihatan sekali sifat bahimiyah melekat dumateng kula panjenengan saya. Mergo selama 13 jam ndak makan, ndak minum, akhirnya sifat bahimiyah melekat dengan kencang wonten perutipun yang kala wau. Akhirnya manisan yo masuk, tidak manis yo masuk, pahit yo masuk, tidak pahit yo masuk. Kurupane enten nggih, wonten buahanipun, wonten gorenganipun, wonten godhoganipun, wonten bahan mentah, wonten sedaya masuk nggih. Lah ngoten. Niku angsal apa mboten? Lah monggo, sing penting ora melebihi batas israf ngoten nggih. Kul washrabi ngoten, makanlah dan minumlah ngoten nggih, tidak melebihi
batas. Artinya apa? Sing ngukur kula panjenengan sedaya. Kula wangsuli malih sifat ingkang melekat dumateng diri kula panjenengan sedaya sifatul bayiniyah, situ asyirahu sifat rakus atau tamak, wal kalbu sifat pemakan, wal khirsu rakus dumateng permasalahan ingkang saged memenuhi kesenanganipun weteng kula panjenengan sedaya. Lah niku saben wong mesti duwe sifat ingkang kados ngoten niku wau. Ngoten. Lah niku awake dhewe bisa nata, ngoten. Sing nomor sekawan sifatus syambu'iyah. Sifatnya binatang sing binatang napa menika? Buas. Ah, binatang buas. Buas niku napa? Ya, buas. Buas itu apa-apa masuk dan tidak mengenal cara. Nanti namanya buas. Satu tindakan tidak mengenal cara itu namanya buas. Siji al-ghadabu, marah. Nah, nun sewu. Kula panjenengan kali Allah diparingi sifat marah, tau dienggo ora? Nggih, ngaten. Wayah napa? Wayah ngamuk. Napa masalah ngamuk? Nah, kalau kita kekurangan itu biasanya menyulut, mengundang nggih sifat kemarahan. Ngaten nggih? Nggih. Lek kelebihan mengundang sifat menapa? Nah, niku. Nek sing normal, sing apik kudu syukur. Ngoten nggih? Nah, jangan sampai kufur. Nek kita mau diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor kali al-hiqdu, iri hati. Kalau mau iri hati. Niku sifatipun sinten? Ah, kok iri hati? Kok iri hati? Binatang apa tuh punya sifat itu? Iya. Jadi ngeten. Panjenengan wonten akan percobaan dumateng binatang kala wau. Yang lain itu kalau diberi makan, kemudian sebagian yang lain tidak, mereka akan muncul sifat irinipun binatang kala wau. Nggih ta? Ngaten. Dan ini akan muncul ketika ada dua kelompok binatang, yang satu diberi makan, yang satu tidak, itu akan muncul sifat irinipun. Sing nomor 3 an-nahjamu 'alan nas, menyerang. Menyerang. Wan nahjamu lan menyerang 'alan nasi kepada orang lain dengan bentuk bidorbi, dengan mukul, betul ya? Mukul. Wasyatami dan nggih menika memaki. Memaki niku napa? Ngelek-ngelek. Nggih. Wal qatl lan mateni wastihlakil umuri wa istihlakil amwali, dan suka merusak terhadap benda. Dan kula wangsuli malih ingkang kaping sekawan nggih menika sifat yang melekat kepada manusia adalah sifatul syambu'iyah, sifatipun binatang buas, yaitu suka marah, suka iri hati, suka menyerang kepada orang lain dengan memukul, dengan memaki, dengan membunuh, dengan merusak harta atau milik orang lain. Nah niku dasar niki monggo awake dhewe padha nliti ning awake dhewe endi sih awake dhewe kanggonan. Ngoten. Lah ini mesti muncul kepada orang awam. Ngoten nggih. Termasuk kula panjenengan sedaya. Lek kula panjenengan iku ora iso nesu, berarti awake dhewe ora normal. Ngoten nggih. Heeh. Nek awake dhewe niku ora duwe sifat tomak, berarti ora normal. Nek awake dhewe ora duwe sifat sombong, berarti ora normal. Hanya di situ kita bisa menempatkan diri atau tidak. Nah, dan sifat-sifat kala wau ingkang kula panjenengan miliki terkadang muncul dengan sendirinya. Nah, kalau itu muncul dengan spontanitas, ini akan muncul salah bentuk khuluq yang masuk dalam lingkungan ilmu akhlak. Ngaten nggih, ilmu akhlak. Jadi lek kula panjenengan sedaya menika spontanitas marah, itu akan muncul akhlak ingkang boten sae. Namanipun akhlakul mazmumah.
Maka dari itu sifat khulqu atau ikhlaq kula panjenengan sedaya menika sampun dipun tetepaken kalian Allah Subhanahu wa taala, sampun dipun tulis kalian Imam Al-Ghazali wonten kitabipun nggih menika wonten sekawan jenis kala wau kula wangsuli malih sifat rububiyah, sifat ketuhanan, sing nomor kali sifat syaitaniyah, sifatipun bangsa syaitan, sing nomor 3 sifat bahimiyah, sifatipun binatang ternak, sing nomor kawan nggih menika sifat syabuiyah, sifatipun binatang menapa menika buas. Ngoten nggih. Nah, ngoten monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Lek ngono wala takrut. Ngaten nggih. Wala takrut lan aja tinggal sapa sira aidon kalih malih. Aja ninggalake sholatal jamaati ing salat jamaah. Faqad qala mongko teman-teman faqad qalu mongko padha dawuh sapa ulama. Lah iki ulama sinten? Lah niki ketokipun nggih ulama karena ini yang dibahas ada lingkup dan ilmu tasawuf, maka termasuk ulama tasawuf atau para asfiya. Faqad qala mongko teman-teman dawuh sapa faqad qalu mongko teman-teman dawuh sapa ulama tasawuf atau asfiya ngaten atau ahli sufi ma ijtamanga ora kumpul sing ora kumpul apa jamaatun gerombolane wong-wong Islam, gerombolane wong muslim atau wong Islam illa wa fihim angin kali iku tetep ing dalem inggih menika jamaatul muslimin waliyun utawi waliyullahi utai kekasihipun Allah Ta'ala. Nuwun sewu niku pendapatipun sifatnya ulama tasawuf, di mana di situ ada kumpulan orang-orang muslim. Tapi ini muslim tenanan lho niku, muslim si tenanan, wong muslim si ahli ibadah. Di dalam kumpulan itu pasti ada yaitu kekasih Allah. Ngoten nggih? Pasti ada kekasih Allah. Jadi wali Allah niku akan selalu mengikuti, akan menyertai terhadap jamaah-jamaah muslimin ingkang manggen wonten pundi kemawon. Terutama wonten masjid. Ngoten. Niku dawuhipun sinten ulama. Yusyafi'uhu kali pareng izin syafaah ing jamaatul muslimin sapa Allahu Allah. Kula wangsuli malih yusyafi'uhu kali paring izin syafaah ing jamaatul muslimin sapa Allahu Allah Ta'ala fi rufqatihi ing dalam rombongane inggih menika jamaatul muslimin kala wau. Ngoten. Jadi kalau ada
kumpulan orang Islam, Allah menugaskan hambanya yang disenangi, yang dicintai, yang namanya wali, itu akan selalu mengikuti terhadap gerombolan kolowau. Nah, ngaten. Lah untuk apa? Nah, yaitu Allah menugaskan mengumpuli gerombolan kolowau untuk memintakan syafaat pertolongan dumateng Allah. Jadi Allah menunjukkan kekuasaannya lewat utusan yang bernama wali ingkang ngempal dumateng tiang-tiang ingkang ngawontenaken jamaah kolowau. Wasabatalan tetep fi sahihi Muslim idul hadisipun sahihipun Imam Muslim menika dipun dawuhaken kalian nggih menika hadis ingkang diriwayataken kalian Imam Muslim. Nah, ngaten. Mila saking menika menawi wonten tiang-tiang Muslim kok melempak terutama melampaipun wonten salat jamaah, mereka otomatis di dalam jamaah kala wau ngendikalipun para asfiya, para ulama, di dalamnya ada seorang wali atau beberapa wali, yang wali itu diberi hak oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memintakan syafaat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah niku. Lah niku terutama wonten Mekah. Mekah kan jutaan nggih. Biasanipun musim haji niku wonten 3 sampai 4 juta. Wong haji niku mesti wong apik kabeh. Niate mesti wong ibadah. Ngoten. Jamaah yang jumlahnya sampai jutaan. Nah di situ otomatis di situ mesti banyak aulia Allah, wali Allah yang masuk di dalam rombongan kala wau. Ngoten. Nah niki lek Rasul dawuh kados ngoten wau nggih ingkang dipun sitir kalian para ulama. Jadi ulama wau ngendikan tidak berdasarkan kemauannya sendiri, akan tetapi didasarkan atas hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah saniki lek panjenengan wontenaken jamaah wonten pundi kemawon, berarti di situ pasti ada wali yang mengikuti pada jamaah kados wonten kala wau. Jadi jamaah ki manggone ning pasar. Nah, pripun? Neneng ratan, wali ini enek ora? Ngeten. Sebabnya niki pembahasan sholatul jamaah, ngaten nggih, pembahasan dalam sholatul jamaah. Berarti di sini adalah ada batasan jamaah-jamaah yang berhubungan kalian sholat ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngaten. Kelas. 3 menit. 47 guys, keti malih. Wasabatalan tetap apa hadis fi sahihi Muslimin ing dalam hadis sahih Imam Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan istuhune wong lanang akma kang uta sapa rajul akma kang uta sapa rajul ata iku nekani sapa rajul wong lanang kala wau ila Nabi sallallahu alaihi wasallam marang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niku suatu ketika ada seorang laki-laki sowan menghadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten. Faqala maka matur sapa rajul ama wong lanang kang wuta kala wau matur dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, wahai Rasulullah,
laisa boten wonten li iku tetep kaduwe kula iku tetep kaduwe kula qaidun apa qaidun wong kang nuntun ya kudu kang nuntun ing rajul a'ma kala wau ni ing rajul a'ma rajul ingkang uta kala wau ilal masjidi dumateng masjid. Tiang uta kala wau matur dumateng Rasulullah, wahai Rasul, kula niku uta. Kek kula niku boten saged ningali dalan mila saged menika dalan teng masjid kula niku boten mangertosi. Ngaten. Kek boten wonten tiyang ingkang nutun kula ngantos dugi masjid. Nerusaken pertanyaanipun kula. Fali ruksatun an usalliya fi baiti. Fahali mongko ana ta iku tetep kedue ku ingsun kawula. Kawula sinten? Kawula tiyang ingkang wuta kala wau. Ruksatun utawi kemurahan. Ruksatun utawi kemurahan. An usalliya yen ta arep salat sapa ingsun tiyang wuta kala wau fi baiti ing dalem griya kula. Rasul lek kula niku wuta boten semerep dalan boten saged teng masjid kek boten wonten ingkang nggih menika gandeng nuduhne kula pripun kula niki napa kula niki asal kemurahan Rasul kangge salat wonten griya kula. Ngaten. Rasul jawab farakhasa lahu farakhasa mongko paring kemurahan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahu maring tiyang wuta kala wau. Ngaten nggih. Lahu maring tiyang wuta kala falamma walla mongko tatkalane mungkur sapa rajul ingkang wuta kala wau tiyang jaler ingkang wuta kala wau daah mongko nimbali ya Rasul ing a'ma faqala mongko dawuh sapa Rasul hal tasmaun nida ana ta sira ngrungokne an-nida ing azan. Sak sampunipun mungkur diwehi kemurahan kalian Rasulullah ditakoki malih, wong wuta, awakmu ki apa krungu marang adzan wong wuta?" Ngaten. Bisolati kelawan salat adane wong salat ola mongko dawuh utawa jawab sapa rajul a'ma tiyang jalur ingkang wuta kala wau naam nggih Rasul kula menika nggih kepireng wontenipun azan nalika panggilanipun salat. Qala dawuh malih sapa Rasul fa'ajib mongko jawab sapa sira utawa nyembadanan apa sira ing azan kala wau. Ngoten nggih. Dados menika ada kasus nggih. Sebenarnya sholat jamaah itu adalah pekerjaan yang mulia, harus dikerjakan oleh siapa saja. Akan tetapi karena ada udzur, orang itu karena tidak mampu datang ke masjid karena adanya cacat mata atau buta, maka mendapatkan rukhsah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saged nindakne wonten masjid ning nalika terdengar azan tiyang utawa kalau diperintahkan nggih menika ngrungokne azan panggilan salat kala wau. Ngoten nggih. Dan niku ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih, katen cekap monggo aurat donga dumateng Allah Subhanahu wa taala balak corona muga-muga
ndang ilang wonten ing negeri Indonesia menika khususipun umumipun wonten permukaan bumi di seluruh dunia. Dikanthi wekdal ingkang tepat mungkin akhir Ramadan saged lenyap sedaya. Amin. Al-Fatihah. Li khamsatun fi biha Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid hamdan yu'ti ni'amahu wa yakfi masjidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali sultanik. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafartahu wa la 'aiban illa satartahu wa la hamman illa farajtahu wa la tiflan illa rabaitahu wa la maridan illa shafaitahu wa salahtahu wa la hajatan min hawaiji dunya illa qadaitaha ya rabbal alamin. Allahumma arzuqna husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma ghafur karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma adfa' 'anna al-bala wal waba wal baksha wal munkar. Wa sallallahu ala khairi khalqin nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bersih tanah.